Oke Kang, wayahe cek kandang. Langsung disambut korongah mbek yak Kang. Nah, iki tak sepilno kandange ya suwe gak tak sepilno iki kandange anyar iki. Ngono Kang iya. Pagere anyar. Nah, iki kandange anyar, pagere anyar iki mundak rapi, mundak resik. Gitu Kang. Mundak patut disawang. Nah Kang iya. Nah iki. Bapaknya kali siji Kang iya iki. Nah, iki. Gitu. Pagere anyar. Nah, open-opene kali siji. Gitu. Jadi nah, pagere anyar. Tinggi ini sami nih Kang. Sak dodo. Sak dhuwure weteng. Sak meter. Nah Kang iya iya. Iki wingi sing mesle tinggi Kang. Nah iki wis awit tinggi dibenakne. Nah wong siji apa wong loro gak iso Kang, kudu wong papat atau wong lima Kang iki diwangkat terus di kaya padha Kang. Iki iki mlese to. Jadi iki mlese. Ini wis dibenakne iki. Nah iki perlu ditatani boto iki Kang. Sakmene lho Kang. Paling enggak Kang. Di apa? Banjur kena uyuh. Tatani boto iki lho. Padake iki munggah ngono pinggirane. Gitu. Wis aman. Iki apa ini? Gitu. Karena nambah iku lho Kang nyetane Kang. Ngono gitu. Diwe lawangan. Terus iki dicor. Dicor tambahin ngitan terus di wae lawangan. Ngono Kang iya. Tapi rencanane arep tak pindah ning mburi kok Kang iki Kang. Ngono Kang iya. Ah sini lo mulo semak to Kang. Iki carane tak pindah ning mburi Kang. Jadi yang kene ya pindah rono. Ngono Kang. Tinggu ada damene pindah rono gitu. Nah ini difungsikan sebagai apa Kang gudang ya kena bagasi ya kena Kang. Ngene Kang. Kang ya iya iki. Nah. Iki calone dipindah digawe bagasi. Nah iki sisa-sisa prank iki nggo pager iki Kang. Iki nggo kayu. Tapi sok akeh pakune Kang, nggo pakune. Nggo kayu bakar. Nah iki. Ya iki mindah iki ya to. Mindah iki terus iki kayune ya kita tak tebang kok Kang nggih. Wit lengkeng iki Kang lho. Kalau marak perenjake Kang lho. Pengen marak perenjake Kang. Sumne Kang ya marak perenjake. Miber Kang. Nah. Iki tak kethok iki wit lengkeng. Nah iki sing butuh rambanan iki. Kena nggo pakan dus iki. Sampe nimbani. Nah. Ngopo Kang dipotong Kang? Lah gampang gede ram iki. Pertumbuhannya cepat. Jadi dipotong wae. Ini kan kena nggo taman, nggo parkir gitu. Nggo bagasi ya sik kena. Sedeng lho Kang iki siji Kang. Ngono Kang iso iki. Jadi jalane yo nggo gudang gitu. Nah iki dipilih nang mburi iki nggo gudang lah. Motor masuk rene Kang. Malah kok di serempat ini. Nah, ini motor legendaris miliknya ayah. Nah, ini kan motor 80 loh Kang. Si ori Kang iki. Nah, iki sik mlaku lho Kang. Speedometer kecepatan gitu. Ngono kan iso. Nah, kayak enak wit jeruk gitu. Terus kuwi enak apel madu tapi engko aja digawe gede digawe cilik ngono kan ya. Iki lho Kang resik war mindah acara nih dino iki mau mindah pasir. Mumpung nek klenteng lagi Kang klenteng silian to Kang iki. Lah dibalik nih Kang lah kae mindah pasir kae ning kono kae benang resik gitu. Terus dipindah rene.
yang gini gitu. Terus karo rapek nih nah gendeng-gendeng iki gendeng-gendeng karo botol-botol iki. Nah iki pagere anyar. Oke, demikian. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share channelnya Tukang Arit. Sampai lemu Kang yo iya ya tengah lan. Wedin. Ngopi sik.